Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian terhadap kitab Fathul Majid yang berisikan ilmu tauhid insyaallah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di halaman 27. Terus pada pengajian yang lalu bahwa kudrahnya Allah, kekuasaannya Allah kui terkait karo mumkinat, ora terkait karo mustahil maupun wajibat. Contohnya sing mustahil terkait karo mustahil ora kena. Ngomong ini, apakah Allah mampu membuat Tuhan kembaran yang kekuasaannya sama persis dengan Allah, kekuatannya sama persis dengan Allah? Mampu tidak Allah membuat kembaran seperti itu? Jawaban kita, kekuasaannya Allah itu orang karo barang mustahil, itu barang mustahil. Barang mustahil orang masuk dengan kekuasaannya Allah. Mustahil tidak mungkin terjadi dan tidak akan terjadi kok. Jangan kamu katakan fala taqul huwa qadirun ala dzalik. Umpama ndak mbok jawab, bisa toh, Gusti Allah mampu membuat anak, membuat istri, membuat sepadan. Fala taqul lahu huwa qadirun ala dzalik. Ya anna dzalika mustahil, itu mustahil. Wal qudratu la tata'allaqu bihi. Qudrah itu tidak terkait dengan mustahil. Wala taqul lan aja ngucap sira laisa ora ana sapa Allah iku biqadirin, mampu. Aja mbok katakan Gusti Allah mampu membuat sepadan. Tak boleh itu. Barang mustahil. Gusti Allah tidak mampu juga tidak boleh mengatakan itu. Terus piye? Jangan dikatakan Gusti Allah mampu atau tidak mampu. Li'annaka karena satu sira, kalau kamu mengatakan Gusti Allah tidak mampu, iku tusbitu netepake sapa sira lahu kanggo Allah al-ajza ing ketidakmampuan. Wal ajzu utai ketidakmampuan alaihi ngatasi Allah taala iku muhalun barang muhal. Wa inna ma taqulu ang jawabi sapa sira lidzalika sa'ili marang mengkono wong sing takon mau. Hadzal ittikhadzul mazkur utai ikilah menjadikan yang disebut, menjadikan sepadan mulai. Gusti Allah menciptakan sepadannya. Itu mustahil, barang mustahil. Alaihi ngatasi Allah Ta'ala wa qudratuhu utai kekuasaannya Allah iku la tata'allaqu, ora terkait apa qudratuhu bil mustahili kelan barang mustahil. Patanabbah monggo sadara sapa sira lidzalika marang al-mazkur min hadhil masalah. Wa qudratuhu mongko te kekuasaane Allah iku la tata'allaqu, ora terkait wa qudratuhu illa bil mumkinat,
kecuali barang-barang mungkin. La bil wajibat wa bil mustahilat. Ora kelawan barang-barang wajib lan ora barang mustahil. Wala kusura mongko ora ana kekurangan walan ailan aksa ora ana kekurangan. Wala fasadan ana kerusakan. Fi adami ta'alluqiha in ora terkait kudrah bima kelawan wajibat dan mustahilat. Balil kusur balik utai kekurangan ai naksu tegese kekurangan wal fasadun kerusakan iku lazim menetepi li ta'alluqiha maring terkait kudrah bima kelawan wajibat dan mustahilat. Di anna karena saatnya kudrah iku lau ta'allaqat lamun terkait apa kudrah bima kelawan wajibat mustahilat la jaza mongko yakti kena apa i'damu nafsiha menghilangkan zat kudrah el kudrah wa i'damu zatil aliyah menghilangkan zat Allah yang maha tinggi wa isbatul uluhiyah lan netepake sifat kepengeranan liman kanggo makhluk layak balu kang ora iso nampa sapa manha ing uluhiyah minal hawadisi sing barang-barang anyar wasal biha lan ngilangi al uluhiyah aman sang wong tajibu wajib apa uluhiyah lahu kang umat wa halau taiman tajibu lahu iku maulana bendoro kita Allah azza wa jalla. Wa ayu fasadin utai indine kerusakan wa ayu fasadin utai indine kerusakan iku a'dhamul gede min hadza tinimbang kira al mazkur wa li khafai hadzal makna lan kono samare kira arti ala ba'dil aghbiya'i ngata sebagian wong sing bodho sarraha negasake sapa Ibnu Hazm bi ba'dhi zalikal mustahili kelawan sebagian mengkono barang mustahil. Wa qala mengendikan sapa Ibnu Hazm innallaha saatnya Allah Ta'ala iku qadirun mampu ayat takhidha itu dadiake sapa Allah waladan ing anak idra lam yaqdir krana lamun ora mampu sapa Allah alaihi ing atase ayat takhidha walada lakana mengwekti ana sapa Allah iku ajizan dadi lemah tapi walam yuqal karo ora iso diangen-angen ora iso dipikir apa annal azza satune ketidakmampuan iku inama yakunu ang mestine ana apa aziz iku ida kana nalikane ana apa al muta'allaq sing terkait iku miwadhaifil qudrah termasuk tugas-tugas kemampuan bi ayat kebara di angkana gambare ana apa al muta'allaq mau al wujuda ing wujud dzati maring zati al muta'allaq. Orang yang sapa Abu Ishaq al-Isfirayini wa akhadha wis dipuk sapa hadzal qailu ikilah orang yang berpendapat wa huwa hadzal qail iku Ibnu Hazm bihasabi fahmi kelawan memandang pemahaman Ibnu Hazm ar-raqiqi kang lemah min kisati Idris sang kisah Nabi Idris alaihi salam haina jaa indal nalikane nekani hu ing Idris sapa iblis fi surati insanin ing bentuk manusia bi qishrati baydatin kawan kulite apa jenenge telur
utawi Idris iku yakhitu lagi apa jenenge jahit sapa Idris soban ing pakaian wa halate Idris iku yaqulu ngendikan sapa Idris fi kulli idkhalil ibrati dan setiap memasukkan apa jenenge apa kuwi kaya pakune apa jenenge jarum itu bahasa Jawane apa dom fi idkhali ibrati dan memasukkan dom itu jarum wa ikhrajan ngetokake al ibro jadi Nabi Idris wong ahli wiridan ya angger masuk ke dom ngetokno dom itu subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Faqala monggo ngucap sapa iblis halillahu apa tahu ta Gusti Allah taala iku yaqdiru mampu sapa Allah taala ayya ja'ala ing tandadekake sapa Allah taala ad-dunya ing dunya iki fi hadzal qisrati ing dalem jerone ikilah apa jenenge cangkang mau apa kulit telur mau Pak Mola mau ngendikan sapa Idris Innallaha sabna Gusti Allah iku qadirun mampu. Ayya ja'ala enten dadekake sapa Allah ad-dunya ing dunya. Fi suq bi hadzal ibrati ing dalem bolongane ikilah dom. Lagi kalau pergi wana khosalan nyubles ngono sapa Nabi Idris ihda ainaihi ing salah siji salah sijine matane iblis mungkin ngoten iki. Padha mau dadi sapa iblis iku awaro kero. Wa halil qissatu ta ikilah cerita. Wa ilam turwa senajan ora diriwayatake apa halil qissah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqad zuharat. Monggo temen wis ketok apa halil qissah. Mangkulatan hal dinukil anis salafus soleh sayang ulama salaf dan kuno musoleh mislah Ka'bil Ahbar hale kaya sepadane Ka'bil Ahbar wa Abdullah bin Salam wa awdaha lalu jelasake hadzal jawab ing ikilah jawaban sapa al-Asy'ari Imam Asy'ari faqala mengundikan sapa Asy'ari in arada lamun ngarepake sapa asail wong sing takon wa ta asail ku iblis
Anak dunia saat ini dunia alama yang atas kondisi ya udah dunia iku ada yang ada terima. Wal kisrah lan kulit apa jenenge mau telur alama yang atas keadaan ya udah kisrah iku ada yang atas terima. Pada mau taiki kula yumkin ora mungkin. Wa innal ajsadal kabirata Quran saat jasad sing gede bahaya udah al-ajsadul kabira iku al-muradu sing dikarepake di dunia guna ing dalem kene iku yastahil mustahil apa antara dakhala yang jadi mlebu ngono dunya mosok mlebu ning cangkang telur Wataku nuran ono apa dunia iku fi makanin wahidin dalam satu tempat air sohir yang sidik. Ini barang sing mustahil lah. Wa in arada lamun ngarepake sapa sa'il annallaha ing saat menawa Allah taala iku yusahiru nyilikake sapa Allah. Dunya dicilikke. Akolah halil luwih cilik minal kisrati timbang cangkang telur mau. Wa ja'alu an dadake sapa Allah ha ing al-kisra. Ha ing ad-dunya fiha ing al-kisra. Aw yukabbiru utawa gawe gedhe sapa Allah. Al-kisra ta ing cangkang telure. Aksara halil wa akeh minad dunya tinimbang gedene dunya. Wa ja'alu an dadake sapa Allah ad-dunya ing dunya fiha ing al-kisra. Wallahu mangkota iku Allah iku ya qadirun mampu. Ala zalika ing atase yukabbir. Orang ngendikan sapa ba'dul masyayikh. Wa inna ma lam yufassil. Anggapnya orang merinci sapa Idris. Al jawab ing jawaban hakala hale kaya mengkono Asy'ari mau. Iblis maring iblis. Di annahu krana saat iblis iku mu'anidun makhluk sing nentang wali hadza lan krana mu'anid mau aqaba nyiksa sapa Idris hu ing iblis ala hadza soali ing atas ikraf pitakonan binaksil aini kelawan dicoblos matane siji mo. Waktaran milih sapa Idris naksal aini ing nyoblos mripat duna ghairiha hale ora liyane al ain litakuna supaya ana apa naksul ain iku al uqubata hukumane litakuna supaya ana apa al uqubatu hukumane ngono langsung iku min jinsil amali termasuk jenis tindakan fa inna qasdahu karena satu tujuannya iblis iku itfa'u nuril iman mateni cahaya iman fa atfa'a mongko nuri mateni sapa Idris alaihissalam nura ihda ainihi ing cahayane salah sijine mripat lorone iblis. Sapa sira? Anahu ing satemene kelakuan Aisyana. Iku la taksira ora ana pengaruh iku maujud lil qudrati kanggo qudrah fil mungkin ing gambar mungkin wa inna mataksiru angin sunate pengaruh iku lidzatihi krana zati Allah taala. Wal qudratu ta qudrah iku sababun dadi sabab pitaksiri ing dalam pengaruhe. Paula ngendikan sapa Ibnu Dzikra rahimahullah taala. Nazman hale rupa nadman min bahri raja sang bahar wal fi'li zati bi sifati saterusé. Wal fi'lu utai tindakan iku rizati kedue zat bizi sifati iklan ikhlas sifat
Wa isnadu taksiri utai nyandarake pengaruh ilal qudrati maring kemampuane Allah bi qauli ba'di min sebagian ucapane sebagian ulama iya al qudrah sifatun iku dadi sifat tu asiru kang berpengaruh ngono apa sifat fil mungkinil wujudi enda mungkin wujude awil adam itu mungkin tidak adane wa utawi tu asir mau iku majazun akliyun majaz akli mimbabil isnadi sang bab nyandarake ila sababi bareng sebab ka qaulil mukmini kaya ucapane wong mukmin ambatal mataru zar'a wis nukulake apa udan azar'a ing wit-witan sing nukulke hakikate sapa Gusti Allah to tapi sababiyae Bismillahirrahmanirrahim. Wa illa lamun ora majaz akli mau nukila dinukil inna zalikal isnada saat mengulah penyandaran iku majazun majaz yufala yasihu mengora sah apa nukila inna zalikal isnad majaz li annal mu'assira krana saat sing berpengaruh hakikatan dalam hakikate huwa yu al mu'assir hakikate berpengaruh Allah iku az-zatu zat iku Gusti Allah al munazzahu kang dibersihake anin naqaisi saing pira-pira kekurangan ilaula fi'lun illa fi'la ya illa fi'la krana ora tindakan kumujud illa lahu kecuali kedua Allah. Paman mengkotai sapane wong ku ya takoda. Lamun yakini sepaman anal kudrata. Saatnya sifat mampune Allah iku tu asir. Berpengaruh apa kudrah fil mumkini. Yang dalam barang mungkin binafsiha. Kelan zate sifat kudrah. Auhiya utawa sifat kudrah. Ma'azati setelah zat kafaro mau kufur sepaman. Wal iyadu utai mohon pertolongan iya billah seseklan Allah. Ai tahasun terus nyuwun pangreksan minal kufri sang kufur wa asbab bismillahirrahmanirrahim wa asbab lan sebab kufur iku billahi lan Gusti Allah taala wa min zalika lan iku di antara mengenal kufur mau ail mazkur min kufri mani takoda sega sebut sang kufure mengenal wong takoda kang yakini sapa mandalika ing ngono lah mau apa jenenge kudrah tu asir ta'lamu ngerti sapa sira tahrim qaulil ammati ing harame ucapane wong awam al qudratu te kemampuane Allah iku tatasarrufu bergerak apa kudrah awil qudratu te kekuasaane Allah iku fa'alatun sedang bergerak awindur utawa ningala sira fi'lal qudrati ing tindakane kekuasaane Allah aulahu zalika utawa sepadan mengenal mazkur kabeh li ihamihi krana oleh nyalah pahamke al mazkur ai zalikal qaul ucapan mengkono ucapan ana satwa kudrah alati tatasarrufu kang bergerak ngono kudrah binafsiha kelan zate kudrah la annaha ora satune al kudrah iku sababun dadi sebab ditasarrufi tindakanmu wa kullu mau ta segala sesuatu auqa kang nimbulake apa ma'al ihama ing salah paham iku mazmumun tercela wa mahallu hurmati hadzal qaul
utai panggonan harame ikilah ucapan iku ma sesuatu lam yuksot kang ora dituju apa isnadul fi'li nyandarake fi'il laha maring kudra wa illa lamun ora biangka soda gamane tenuju sapa wong hu ing hadzal qaul biarik takoda lan yen yakin sapa wong annal qudrata satune kekuasaane Allah iku tu asiru berpengaruh apa qudra binafsi al-zati al-qudra yufayak furu dadi kufur sapa man Allahumma ya Allah a'in mungkin nulungi panjenengan na ing kita a'inna mungkin nulungi panjenengan na ing kita al-haqi ngatasi nempuh barang kebenaran tambihun ayhada tambihun peringatan la yuqalu rajucapke apa al-qudrah utai sifat mampu iku wasitatun tengah-tengah tu asiru dimo wala al wasitatun wala alatun lan ora alat khilafan halim bedani liman kanggo wong kala ngucap wis paman inna sami qudrah manzilatil qalam kaya dene kolam pena lil katibi kang sang penulis walillahi lan iku kagungane Allah al masalul a'la uta sifat yang paling tinggi sifat yang paling tinggi bi fathil mim wasai hal diwaca fathah mim lan sae ai sifatul a'la uta sifat yang luwih tinggi al munazzahatu kang dikosongake dibersihake anil musyabahati saing nyerupani li sifatil hawadisi maring sifate barang-barang anyar walhamdulillahirabbil alamin.